Luar biasa. Gitarop kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong ki mau. Krono aku nek Tapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalipun. Nggih. Plong ing manahipun. Saya dalu menika tutup giling. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak. Wis wae keluar ruwoke iki kok. Lah piye? Mosok lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen wayang, nggen campur sari. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Nggih, mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalu menika. Nggih, luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton tekan buri ngono Mas. Wah, biasa ngriki nek sing ndelok rame kula ora gumun, Mas. Sebabe wong ora bayar kok. Nek bayar mesti ning niate sing kagungan dalem lan nyenengne wong akeh. Niki sing iso diarani inama a'malu biniat. Artinya niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Mula seneng buka apa tutup giling gini. Tutup giling. Lho, tutup gilinge kaya ngene Mas nutup cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki cobi. Aku jane mau tekol Pak Kanto. Ini rada maju ben kena lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk tutup giling iki ya. Lho, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah iya, buka ayak diraruh kok ruruh ditutup ki terus piye? Lho. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam minum air. Yo wetenge kembung ya. Mas ngene lho peribahasa kuwi peribahasa. Ngeten. Sampeyan ki nek bengi iki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Pak Haji Rudi iki karepe budal sapa? Karo Mas Kangko. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah memang iki tahun-tahun pecah bengi iki. Kok tahun-tahun pecah dagelan. Ora. Pangapunten, Wong. Kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapa. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbakmu sing aku tok. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Panjenengan niku mimpin yoga sak menten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gedhe no. Tesih dipun paringi tanggal jawab Saranggono nggih. Sik dhewe tanggung jawab pemusik, sik dhewe tanggung jawab tukang son, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Golek abot nyapa dilakoni. Loh. Wong urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arpa kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Kaya ruru wae kowe. Lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane omongan kok njare kan terus. Klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi iki ngejak seneng. Dum-dum sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Weruhe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora suwi mikir. Loh. Mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Gila, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Jangkal pikirane jangkal. Sampeyan ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki ben penak ngono lho. Kaya uru-uru wae iki. Lho. Ki cangkemmu ki jane
Wong dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug urun donga melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi napa aku melu mikir barang. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo ngadeg yo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog litik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab ya. Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo komunikasi biar enak kok. Aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe bisa cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku kewapuk pisan lho. Anu kok Mas Kutuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Ngono kowe? Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, kenyek. Omong lah bermutu belas. Weh, aku padahal ngomong tak toto lho, Mas. Iya, iya. Pilih. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko. Dalam dalu menika mujudke sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. No. Dalu menika Pak Rudi nimbali jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali menjenengan paring panghibur dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Iya, iya. Saka Mbah Sukron medun ning aku. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cecengesan kowe. Aku ora ngerti iki ora tebu tok iki rencanane jagung ki sok ben subur. Lah sebabe Mas. Diuyu wong sakmene iki lho. Iki maune ki jagung ki batinku ki sapa kok madhep rono kae penut wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua ya iki kowe ora mudeng kok ngono diomongi ra percaya kene tak kandhani pangapunten Mas Kang ya masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi rasa hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah nggih wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah para desa yang dikasih Pak Juwanto Pak Lurah ya rawuh berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu masa aku ya petani tebu loh lah kok ora ngomong nandur tebu ki telu ning ngarep omahku tebu karo pring kuning iki lho kowe omongmu ki ora kena dicekel ya iso lho omongan cekel iki rasamu ki terus nyambit mulutmu adalah harimau kuwi mbiyen lek saiki ki jarimu adalah harimaumu lho kok saged lho iya no mbiyen mulutmu adalah harimaumu tapi sekarang tuh jarimu harimaumu kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain kowe kena pasal kowe cilaka kowe iya lah komen sing larani ati komen sing larani ati kowe kena pasal bener ya ora undang-undang penyalahgunaan iya bener jadi tutup mulutmu harimaumu dulu sekarang itu adalah jarimu harimaumu ini lah ajning diri saka lati kuwi mbiyen urung mesti sing mbawone kuwi lah apa iya ajning diri saka lati berarti lek dirine latine apik dirine jati dirine ya mesti apik kowe ro bupatimu bupatimu ngerti sapa Pas Giri Sancoko Bupati Ponorogo lho kuwi latine apik janjine apik nyatane ya kecekel KPK
Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki? Ya ora? Iya nek Urung mesti. Urung mesti, apa urung mesti ya? Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka jati diri. Jati diri. Hati-hati lho golek. Nek lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka busana. Nah, gandengane. Lah iki lho. Ajining raga saka busana. Saiki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton gilap. Terus ajining raga saka busana. Berarti lek busanane apik mesti tumindake ya apik. Urung mesti, nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing ngomong sapa? Mbak Ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke sing dadi provokatore demo pati iki to ketoke. Iya, nek tapi kene ya bener. Lah iya. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi delok saka perilakunya. Ora disawang saka njabane, tapi jerone. Dalam bahasa Inggris mengatakan but look from the outside, but look from the outside. Don't look from the outside, but from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu jenius. Iya, kudu berpikir ki kaya ngono. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapni saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lu ngono. Iya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, iya. Berarti wawan ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Nek gondol codot ke ya saka wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. urung mesti. Lah kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal lanjaran yo. Kayak lak nggon sponsor kayak Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduhno lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. kok saged? Guru kencing berdiri, Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon, guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Pun dijak omong iso kon ndi. Dadi lo mesti Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses. berakit-rakit Dahulu berenang-renang Ke tepian. bersakit-sakit dahulu Bersenang-senang. kemudian awake iki flashback tahun 2020. flashback apa? Tahun 2020 musim napa nika? Corona lho. Corona, covid. Berakit-rakit dahulu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora selamat ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko. Dalem. Urung mesti. Iya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe lho kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025 bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh. Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. Lah mu tuku riset ning ndi pasar ndi? Riset matamu. Riset ki penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gething kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lemu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede.
dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga Mas. Oh, wong lanang swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi nganti isuk dienggo murakabi keluarga. Itu tanggung jawab presiden rumah tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra enak iki omongane iki. Sik, ora tombo iso nggelar iso nggulung. Nek ayu neraka, Pak. Nek elek swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik emak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Bojoku ndek tiru-tiruan. Ya disemir. Semir ijo. Lho, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan dhek nggletak. pas dal-dalan wingi. Bal-balan ndek iki. Lho, lah bojomu kletak turu ning kono. Rambutnya semir ijo. Akhire, Mas. Ndase pangan wedhus. Wah, kira suka. Anu jane kon ngemut bae. Iya. Ki mboten? Heeh, ya. Mripat wis blalak-blalak. Sakara wong wedok sing kurang trimo sing template lensa template plastik. Karepe ben saya apik. Softland. Softland. Ki mboten? Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa baterai. Wis kurang apik apa? Iro wis bangir sakara sing kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin lho. Mboten. Oh, silikon. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon to, kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dredek. minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong lho. Kaya apa iki. Untu wis miji timun sik kurang trimo template kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah ya. Ya ora? Berarti wong wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu iki. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kowe sapa iki mau. Kowe apik. Iki wong wedok. Wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya ngerti aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi. Sapa kuwi Saminumi? Tukang masak. Kaya ngono. Apa nggih Samini barang iki lho. Karo aku ngene. Kabeh iki nganggo alasan nyapa Samini karo ki mau kok. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek iki malah swarga. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. Wong elek swarga. Nek wong ayu neraka. Panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Wong ayu neraka. Wong elek swarga. Pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu neraka. Neraka. Elek swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih. Apa kuwi? Tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Bisa tak gombeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek. Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko. Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis sekno dhewe kuwi. Bu Hajah kan mau diandan ayune ora ayu nek sore. Ayu wae elek saiki. Ayu kuwi neraka, elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong ngono saiki. Tanggung bakarane tanggung perkarane. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ayu pelek. Ayu pelek. Kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Seksine piyayi sak menten katahe kok iso. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? Rene kowe, ndang etok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono.
Nggih. Mbok liyane kuwi to Pak Kangko, Pak Kangko. Ora iso. Ono. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo, Bu Fitri, Bu Fitri. Nah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing pilih konsisten iki ra konsisten. Ora konsisten. Ayu apa pelek arek milih to? Anu ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing brumah neraka. Anu Pak Kangkon nyun sewu klarifikasi niki. Klarifikasi piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tetep giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Berarti nerakane mung dilu. Anu nerakane mek dilu tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ra melu-melu kok iso mbok ketutke. Dilu ayo. Dilu ae. Aku ra Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budase kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem dilu tok. Ndak, mangsane. Dilu tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bajah Fitri mangke dipun tampi keng garwa. Lajeng benjing dipun masak gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk ditekke bojone barokahi meneh. Sik dingge sangu anake dijajan anake jajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah iki contoh to. Kok ro? Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok tasakuran rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ora kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo sampean. Aku ngene lho rate kok mek ngene tok. Karo. Dendam kowe, ayo. Aku lek solusian juga ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tatuk-gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi. Ngono jajal. Genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke ora tiba-tiba. Ora tiba-tiba ya wis. Usik kuat kok olahraga. Sik kuat. Pokoke olahraga. Tuwek tapi Cina. Yo, nah, mulya. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani, wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Lho, ora mudeng kok. Dagan dibelok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Dagan sik nemu asam urat iki. Lah wong iki ana lorone. Kakean ngono kuwi. Ayo serasah iki. Gunem ae iki. Gontak ganti. Ya kene ndang muni. Gontak ganti ngadeg sejek. Lho sing gontak ganti sapa wong karo sampean terus kok gontak ganti iki piye? Ganti liyane kok. Saya emang kritik kali pundi daleme tulung aku. Dadak omong kok ndi. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya tapi ki conten Mas iki. Nggih. Aku wong serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Wah. Happy wife, happy life. Apa bahagiakan istrimu, kedepannya keluarga akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah iki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Ono. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Leh. Ora Pak Rudi ning kene, ora ning Inggris. Omahe kene kok ning Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki Inggris. Rudi ki ru ki ro,
Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa. Lho, Jawa ki njikok saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ana Jawa. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat sekawan karo do. Hana cara do 6. Papat karo 6 10. Papat karo 6 angkane 1 karo 0. Jumlahe 1. Yen digoleki menika judune dadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Elok. Berarti apik ya syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki ko Oh, kang ki digawe ko. Kone tetep ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 10 angkane 1 karo 0. Dadi jumlahe 1. Jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku kira ngerti nek sampean duwe materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti we gampang haus ini ya. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. Temune ya jodoh. Terus sing ditandur tebu. Tebu kita bu ki bo. Ana cara kodho top itu karo bo ana cara kodho ta sawala padha jaya maga bo 18 7 karo 18 slawe iki angkane 2 karo 5 jumlahe 7 yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh loh jodone asile tebu dingge nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Lho. Napa rezeki sik ning aku ning sampean. Iya. Napa jenengmu? Klitik kok karo to. Nggih. Hana cara ko ki 5. Nggih. Karo tik kita. Hana cara data. 5 karo 7 12 angkane 1 kalih 2 yen dijumlah 3 jodoh rezeki pati. Lho. Lah kok kene iki. Iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno jolaku mbocak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iya, 12 karo 1 karo 2 jumlahe 3. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba pati. Dadi hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki kluthuk. Lah kuwi kluthuk iki kok karo to. Ko 5 to 7 jumlahe 12 1 karo 2 jumlahe 3 pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane ya telu. Lah ya rumah. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas jajal? Nek aku mau piye jajal? Jodoh rezeki pati. Berarti keri nggih. Keri. Jodoh rezeki pati klitik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip golek jodoh. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, pati manut Gusti. Niki pripun, Mbok? Pati jodoh rezeki. Pati jodoh rezeki. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibae kleru aku mau. Iki lho wong nek kemeden yang ngene iki. Tibae aku mau tibae padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Ngoten kersanipun kepenak. Kyai Kediri itu lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Monggo. Sampeyan apa pira?
Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik wae. Kene nduk. Nih nduk, sampe nduk. Kene. Ya. Kabeh. Padha nelongso jamane. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Olah aja badan Yen dikongkon ya sing temen. Oh langsung tak duetke wae. Siji loro. Oke no niki. Oh karo Mbak Retno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arepe antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cak ayu yo kuwi apa to kuwi kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu lho ngono diopeni gak karo gitu ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kaya padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut kan. Gendang gelem ora? Ih galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku suwi Nyokot. Padang iki kowe. Ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu nape. Oh, gunung-gunung. Kene jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus mu arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Rampo. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Ben apik ngono. Cak ayu ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek ning gone Jakarta nek trio maca. Terus nek trio libel. Terus nek penyanyi. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Kowe ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kang. Mawi panjenengan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamaraten. Alhamdulillah. Iki lho, Nduk. Bagikan Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. So nek kagungan putra dijenengne sapa Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan Nduk. Sapa Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. Abimanyu. Oh, Abimanyu. Anakmu sampeyan cara lu jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Adine anu ya Anoman lu biar Anoman. Kayak Pak Nenggo. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip toh. Bener. Anoman kok kayak sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murungrung piye coba. Rungrung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumeh kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengerane. Mangsane kok iso. Malah penak to nek Welak. Apa tekan? Apa-apa kena sing penting bawa. Pamit aku ya kena.
yen ning tawang ya kenal. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kenal. Apa toh? Ayu nih rambut ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya tak mlindi. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimasito asik. Dan luar biasa. Komo Jaya, Komo Rate. Komo Jaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok lagi gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu to. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise iki apa le? Kene. Kok Aku gelek dikei surprise. Kene. Surprise iki apa le? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura apik, Mas. asli. Dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih, merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, mereknya Charles sih. Sampean wis tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya Karo ini Hermes sih. mereknya The Sedotan. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas? Lho, iki Kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki sok ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya joro sandon. Terus diajeng terus. Balik nang gede banyak, Mbak. Ini tak petak. Ade. Sangone arak. AM gue AM. Nanti maju gini ndak ben kena padangi. Apa toh? Sini kamu. Ing sarino. Kesane kok gak kayak nafsu banget karo aku toh, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sorengat? Sore dombe besok jengat. Wong jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Loro awan loro suruh lore. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masyaallah Pak Kangkong. Menika saribet kaling Keng Garwa. Kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Kalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blukuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blukuduk pancen ya. Yo Turunan nyambit. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos nang ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong iki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Motomu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kaku malah kewer-kewer kaya kebonan. Tembang lho Ayo rada ben ganti kono. Oh, Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to?
Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun ya ampun. Lah yo gak so sweet blas Mas. Ora kaya ati yo. Ngene iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune lempeng. Wong ngene kaya berkat. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo ridho. Masa wedok jenenge ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho aku enggak nafas. Loh, alah, mati yo. Oh, blesi sing lanang tegel. Lah iya. Wis sing lanang tegel. Kudune ngene. Jajal, kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Ayah. Oh iya. Ayah. Nah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Oh, ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditekan. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku enggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan iki kok. Yo, jajal banget sayang. Heng sarina. Ing sarina lan ngene Aku yen krungu suaramu niku. sayang. Sampean kudu-kudu. Piye sayang? Kudu Apa sayang? kudu tak pegat. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut dino training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? Pengen Sesuatu yang harum. Oh, deh tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah, mesti lali. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 sih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Nangap sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terus kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Banyak. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Wis selingkuh. Bojomu selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modelnya digandeng langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kayak mencep barang lho. Kok ya cocok ya. Begitu mbok gandeng langsung bayar nih. Ngomong sarang ya. Sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku tak sama kamu lagi. Iya.
Terus nanduk. Ing sarina. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Gimana sih Hani? Datan kenggang sarampun welas lamun lah iya lamun nyawang aku ada nyidam sari nyawang aku takon welas sithik oh iya lamun doh caketing hati Mas, aku dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas, tekono gelang, tekono kalung iki lho aku gak pakai. Kalau omah loro gelem nggoni sampean? Gelem? Omah dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. Kalung? Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak aku iki lho. Tapi rasane kaya uwis Kakang. Uweh. Rasane kaya wis mbok apa. Ngono ki saur. Opo iya Yayi? Opo iya Yayi? Aku suyuk jijik. Kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso. Kate digundung. Iki ban nyeluk Kakang terus nyeluk biung ban. Ya. Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Maaf sayang, aku tuh lagi pilek, ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. Apa Mas kuwi? Paku payung. Kok buat mentok? Kayak nanti kayak ekspres ya. Ya. Hani aku kedinginan. Aduh matre. Ya. Iso. Nek kuwi teruntal ae. Kowe ki aja bae to, Fang bojoku pengen melu kowe lho. Aja. Ngene. Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. Wis cukup tak santing ini wae. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis koyang sang. Aku kedinginan. Ono api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo Pak. Pindo mimi lan mintuno. Kenapa? Ayo bareng Nimas ana tepi wajib. Ya. Sito asih Sito asih bawane ngampil niki nanti lagunya Roman tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? No. Wah, iki ya. Oh, teklek ketemu kalian to kuwi. Oke. Oh. Aku yang ngajak. Aku. Ya. Sama kamu. Dijelasin dulu. Ya. Apa kan judulnya? Teklek ketemu kalian kan? Janda baru. Oh, janda baru. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti dadi janda. Betul. Yo, coba kaya Mak. Yuk. Tendang.
deg-degan Tuh Mas, dedet jengkleng no. Piye kok ora kompak e piye? Iki bengi iki aku tambah kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas, deg-degan ngene ngono. Ayo. Deg-degan Awas. Kono lho kok madhep rene iki lho kok iso. iki ning tak jengking asam urat to iki. Ora iki kok iso ora? Kowe iki yo madhep rene. Ayo dadi Yo, sithik ning memuaskan lho. Satu dua tiga. Kowe enake ping 3 ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Ala iki lho. Lah nyapa? Sing jengkleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jengkleng kene ngono sing agresif. Ora ngerti wong tua ki ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Terus Siap-siap pamit. Salam Nduk. iya. Iya. Terus kayak goyang apa kayak Terus Teratapan Mas. Bisa nih. iso gadul. iki goyangane kaya mentok kaping telek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh. Mana ya? Moh aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Lho, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek ngono. mudul wis kewer. Ngono. Aku berarti dari belakang Nah, sini. ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? Malah timpal dhewe. Kok timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Teratapan Mas. Ayo ndang. Akeh wong. Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tak akeh wong nyambut to. Anu ning tebon-tebon dulu lho. Apa ning suku-sukutan ngono? Gundulmu gatel kabeh metu ya. Teratapan jantungku. Kene tak derekke. Aku yo. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ayo ya sama-sama. Oh ya. Piye to? Iwang aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben iki bojoke seruntul aja. Kok suntul kok iso. Mas, Salam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo menjalani Bapak Haji Sugiran. Amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah, Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan Mas. Saking penjalane Ibu Hajah Fitri. Nyuwunaken gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun.
Nah, Gerajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500. Pasang mata juga. Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 punjul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya pendane Ibu Fitri. Bacah Fitri. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Iki Mbak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret samaane mlenthung Surabaya kekek fungsi neng Madiun Jakarta ayo rukun merdeka panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret samaane mlenthung Surabaya kekek Madiun Jakarta yo rukun merdeka. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal iki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Loh. Wi cantik. Iya. Sing siji gede, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho. Halo mau bisi. Tahu cawi. Oh wis digoleke. Ono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Kagem bawa mboten kok. Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kiane ngepialam biangan Belayo lah suarane kendhek lambian baju banget. Yo ngono iki komplit iki nganggo jemblengan barang. Nggih leres. So Dalam kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. lek krungu suwi kudu moro. Lah ya. Nyerambahi. Wah, jangan ki ngene lho, rada dhuwur ngene.
Ini simetris. Nah. Nah, apik. Kaya leak to. Nah, yo bener ini. Mripate. Tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguak. Kuwi kene lho. Kalau tak buang ora iso omongan empat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Noswanto. Nah, tangane dadah. Lepas. Ngono kuwi, lha kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, piye? mlaku sik. Hayo Mas. Kowe lah cuy, ngono jajal. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu engko sik. Urung kok wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu ya apik. Rampung bengok. Itu ya apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya besok. Angel heram iki kok yo. Bener sing terakhir yo. Setan kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Wah. lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kaliviat Liviat Bukan melakukan dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Ngono. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Saiki ngopeni daglan tuwek sitok kuwi. Susah
Terusno sik to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kadung takon minggir. Minggir wonten aku. Takon atraksi sithik ra. Ya. Kok dadi klarap kan. Tanah India Gumelaring Gumeliaring penggemar berat saka Kediri kemarang kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Kethek. Tenan. Wis rawuh iki. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ke titik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Dirgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerajakan Banyuwangi yuk dados. Tasih kalih Mas Jo Grindik Leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Nggih nggih.